negara kang bala tumingal acampo samya medali ler tetet wileting kanda dang yanggung manguncang niti benjang sangat simicil latinya medali wus Kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendang mengambak boyo menika Paman Patih Harya sing kuning sampun miyos saking Mendapi Agung menapa ingkang dipun rinumpaka wonten Mendapi kang putra Banjar Junut pun Dursasana cupadhong dawuh lho. Dursasana Griwun. Dina iki Kang Ngaraka Daryudana wis maring dawuh marang aku supaya Kurawa kabeh padha sabiyantu marang Ditya Kala Celeng Demalung. Oleh bakal bedah ngamarta mateni Puntadewa. Wis saiki do pikiran dhewe. Yen ratu wis paring dawuh kaya ngono kuwi ibarate kaya mangsikan tumetes ana durwang putih. Kowe arep usul apa Dursasana? Wah. Kula kadhawan usul, Man. Ya. Dina iki kabeh wae kena usul, sing ora kena usul mung Durmagati. Ora entuk usul ya ora pathek kok, Man. Ngaten, Man. Kula mboten badhe usul. Namung ajeng ngudaraos mawon. Ngudara sebab perkara apa? Ngeten nggih, Man. Kurawa niku rak cacahe 100 to. Ning angger pisowanan sing seba kok mung ajeg niki mawon. Lah liyane niku doten pundi? Dursasana Briwun. Upama kowe ora apal karo sedulurmu ya wis lumrah jalaran pisahe jaman kuwi isih umur 12 taun biyen. Jaman lelakon Pandhawa Traju sedulurmu ana sing kesingsal saka Ngastina. Ning aja cilik atimu Dur, satemene Kurawa kuwi malah ana sing dadi dewa lho nggih, yaiku wadimu sing ragil jenenge Susena. Mula nek kowe kepengin rabi widodari mung kari kandha karo wadimu Susena sing dadi dewa mau. Wah. Hebat. Adi kula Susena iso dadi dewa. Mengke riyen Mas Dursasana sampeyan ampun sok kudung lulang macan. Nggih, bener to Le Susena niku sakniki dadi dewa ning ora gampang kok njaluk mung Watanaba. Sampeyan ampun lali, Mas. Bilih matine Susena kriyen merga saking pokale Pak cilik sampeyan iki dhewe. Nggih, mboten, Man. Kowe kok ndakwa aku. Lho, nggih mawon, niki pun cetha kok, Man. Adi kula Susena niku wiwit cilik mpun swita yang biasa. Upama sampeyan gething kali Susena niku pun wonten empre pun lumrah. Jalaran jaman Kakang Basukarna swita anyaran ing Ngastina, adi kula Susena malah gabung tumut Pandhawa. Sebab napa kok Susena melu Pandhawa? Pertama, Susena merasa muak mikir tekon sampeyan niku. Kaping kalihipun Susena mboten cocok kalih tumindake Kurawa niki. Niki fakta kok, Man. Dening Eyang Abiyasa Susena dimasrahi njaga pusaka wujude gendera namine Tunggul Naga. Eyang Abiyasa paring dawuh, "Le Susena, sapa wae kang bisa mboyong gendera pusaka iki, ya kuwi sing besok bakal unggul ngadepi Bratayuda Jaya Binangun." Lah, Kakang Suryatmaja kala semanten dumugi enten Saptawarga dipun kengken Kakang Kurupati kapurih mendhet gendera kala wau. Gandeng Susena ngerti yen Kurawa kuwi ora ana sing jenenge Suryatmaja, mula Susena mboten ngulungke. Kakang Suryatmaja terus nesu ngonek-onekke Eyang Abiyasa nganti entek amek kurang golek. Krungu Eyang Abiyasa dionek-onekke, lah Susena nesu ngantos dadi perang. Kakang Suryatmaja dicandak Susena terus disawatke nganti kecepit watu gilang ra iso obah. Watake Kakang Basukarna angger kalah mesti nyeluk Bathara Surya. Lah Dewa Matahari wau tumurun maringi usada dhateng Kakang Basukarna. Satemah Kakang Suryatmaja saged uwal saking cepitan watu gilang. Lajeng kalih Bathara Surya Kakang Suryatmaja lajeng diparingi kreta jenenge Jati Surya.
kalih panah namine Surya Kanta. Jane pun diweling jane. Pun diweling kalih Bathara Surya ngger, panah Surya Kanta aja digunakake yen durung teka Bratayuda. Ning gandeng Suryatmaja angsal bujukan sampeyan man. Lah tundhone panah Surya Kanta dilepaske kali adi kula Susena kena dadane Susena mati kobong. Lho panahe ical. Terus Susena ketrima nyawane dipethuk kalih dewa didadekke dewa enten Suralaya niku sejarahe ngoten niku. Mila nggih Om, kudune sampeyan niku tiru kalih adi kula Susena. Sampeyan netepi napa sing dadi pituduhing agama ndika perlu esuk nek mati ben munggah swarga ngoten lho. Yen alus sampeyan ketrima dadekke dewa wisik Bathara Sengkuni lho apik to niku Ran. Oh mengke sampeyan nganggo sepatu cara dewa nika. Mengke medhun teng Ngarcapada lah kanca lawas do mesti alek kowe lah kae Sengkuni saiki wis dadi dewa. Wisik Bathara Sengkuni medhun ning Ngarcapada arep golek wedokan kae. Lho niku cangkire iki nek omong ngangger jebles. Tak jaluk Kurawa liyane aja do ngrungokke omongane wong Mejenun. Durmagati bayi wingi sore nek mejang karo wong gerang. Lho, mboten napa-napa, Man, mboten napa-napa. Gene anak kula niku gawene nuturi kula. Pak, nek kowe kepengin dadi prajurit sekti mang meguru Mbah Buyut Bisma. Nek kepengin sabar mang meguru Paman Puntadewa. Ning nggih niku nek bapak kepengin dadi maling mang tutuke le kumpul Sengkuni ngoten niku, Man. Sapa kuwi? Anak kula. Gawanen renak sasa endase bayi rek mamah ruang tuwek swatama wonten dawuh mara sira metu njaba ndang wadya memanuki lakune celeng Demalung anggone wis sumaguh bakal bedah Praja Ngamarta mateni Puntadewa nana ngestaken dawuh keparmadal pasilan aja kaya bocah cilik lakumu mundura sang Aswatama undanging para wadya bala samya sawega umyung swaraning bendebari kuparagur nang kelawan pok sora tambur nyuweng suling papanden talut tak bandera miwah kakandha mawarana warana pindha caladian Asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning sarantak asmarandana bungah-bunga yen binopong mulatesa tombelalak wajane wis mumancal esmelir kapas madu wong ireng sinangga rukma parmatur paman patih para wadyabala sampun samapta ing gati sawega ing diri kabidalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima paman syukur bangkit sekedhi jumur malah sira dadi pambantak ing lagu parmadal pasilan enjing beda muro saking Astina negeri kunging kang balakoswa Prabu sananira Wira Surya wetalira saking Jalanidi
arsa madangi jagat mungup-mungup aning sapucak ing ukir gumelar ngebeki surate gumuruh
Gumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata pancaro Teni rahmat parana Twaca miwang gending kong sang swatama kang minangka mangke tonggir anak Prabu Gatotkaca apa dene anak kula nang Antasena inggih wonten dawuh Wakapi ya piye Pakdi kala wau kang ngerayi ingkang minangka pangarsaning pambanguning peken nenggih ingkang rayi Wisanggeni manut sabdanipun penemban abiyasa ingkang tampi yoga kula Wisanggeni badhe rancak lumados sing pambangunan nanging kedah wonten syarat sarananipun dene sarana kala wau ing antawisipun kadosta sepisan kajengipun betahaken mustikaning kayu jati wulung kaping kalih wedinipun kedah ngginakaken mustikaning wedi malila kaping 3 anggenipun bangun pasar kedah tinenggan widodari lambanging kemakmuran inggih menika Bathari Sri kaluhuran dawuhipun Siwa Senggana kula ingkang pinatah Yayi Wisanggeni ngupadi mustikaning kayu jati wulung ing mangka kula dereng mangertos panggenanipun wa iya Pakdi dene sang pimpinan proyek Dik Wisanggeni aku sing dikongkon golek mustikaning wedi malila Abimanyu sing diperintah goleki murcane Bathari Sri lah iya to milih pimpinan proyek kok Wisanggeni to. Mengko kae bocah gawat ora angel.
Antasena, piye Pakdi? Pepundhenmu Pandhawa ora kliru milih Wisanggeni. Sabab kae bocah jujur tur ora nganggo tedeng aling-aling. Watake ora beda karo bapakmu Werkudara. Nek ora cocok ya kandha ora cocok, yen apik ya kandha apik. Iya, Pakdi, aku nekseni. Mula cekake para pemborong-pemborong iki nek karo Wisanggeni ora tau wani sembranan. Aku percaya kuwi nggir, bab adimu Wisanggeni pancen nekseni ing ngreh kejujuran lan tanggung jawabe. Kula suwun anak Prabu Gatotkaca mboten perlu sisah. Hawit kula ngertos sedaya papanipun sarana kala wau nggir. Oh, yen ngono Wisanggeni ora ngawur oleh nuding si Wanoman dikongkon ngawat-awati aku karo Kakang Gatut. Aku rak wis kandha ta Antasena, Wisanggeni kae sekabehing tumindak wis dipetung. Nuning kiwa, salajengipun kula nyuwun dawuh, wonten pundi papanipun Kayu Jatiwulung kala wau? Aku babar pisan kandhanana sapa sing sok nyetori wedi malela kuwi, Pakdi. Mugi kawuningan nggih. Kayu Jatiwulung menika mapanipun wonten wana Jatirokeh. Wana rumiyin yasanipun sawargi Prabu Sri Mahapunggung Narendra ing Purwacarita. Dados menika wana ingkang kina sanget. Lho nggih. Dene yen anakku Antasena takon sing kagungan wedi malela, wedi malela kuwi sing kagungan kengeyang Bathara Baruna dhewe nggih Antasena. Oh, simbah iki nyambi dodol wedi to saiki. Wo, mula kok ora tau dolan. Ora kok dodol wedi ning kengeyang kuwi dewa kang seneng tetulung. Ulumantar dayaning wedi mau Antasena. Kajawi saking menika nggih, mugi kawuningan. Sarana ingkang dipun dawuhaken Penemban Abiyasa menika sedaya wau jebul mengku pitutur, mengku pralambang saha mengku piwucal nggih. Isine pitutur piye, Pakdi? Mula ngersake Kayu Jatiwulung kuwi mengku karep, kayu kuwi kayun, kayun kuwi karep. Dene jati kuwi saka tembung sejaning ati. Banjur ulung kuwi mau mengku werdi ngawu-awu pulung. Dadi tembung Kayu Jatiwulung kuwi yen ditegesake kanthi wutuh, sedyaning ati darbe karep ngudi marang nugrahaning Gusti. Menika werdinipun Kayu Jatiwulung wo, inggih nggih. Lah terus yen wedi malela kuwi karepe piye, Pakdi? Lah wedi malela kuwi uga mengku pesemon nggih. Wedi kuwi gegambaraning para kawula dene malela mono werdine ngegla utawa cetha. Ing kene mengku karep para kawula padha njaluk sekabehing pakartilan ngayahi apa wae kabeh mau kudu sing sarwa cetha. Dadi jroning padha ngadani mbangun pasar ya kudu sing padhang sekabeh, aja padha slintutan polahe. Oh, yen ngono Simbah Abiyasa meling marang sing bakal mbangun pasar aja nganti padha milik nggendhong lali. Ngono ya, Pakdi. Kurang luwih mengkono Antasena. Tansah marep pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup mengko dhisik jroning padha sabet jagong teka ana swara gumuruh kaya garah mangsa kapat swara apa? Wo, lalayak. Kaya ana barisan segelar sepapan padha miranti gegaman. Yen gendera sing gambar Candrasa ora pangling kae gendera Ngastina. Ning sijine kok gambar cumplung iki gendera ngendi? Ora pati ndugamana. Ngene, Pakdi. Coba tak temonane sapa sing dadi cucuk ing laku. Sing ati-ati Antasena pun Kakang kono mburi Antasena. Cumangka hangguru suru sumbar lindu bumi gunjing kumaluk guntor ketuk umak ing salah
Dikira tanjut gumregut ngembat watang arabasa mungsuh sangkep coco kantaran bau sayakti dingoleno prapteng lampus sirna madyaning palugon waduh ana menungsa ngaglah ana tengah dalan ora pangling wong kudu Antasena iki wong pekok Surtayi hus ora ngejeni karo wong tuwa ora ngejeni ora dosa karo dapurmu iki ayo bersaja kowe ndek karo apa kowe duwe karep apa ngancik ana laladan Praja Ngamarta bangun pasar anggap iki apa bangun pasar ora ngurusi bandamu kok kowe wani nyaruwus malah kepara kowe tak dakwa sing bakal gawe rusak ana Praja Ngamarta wis dadi kewajibane Sentana Ngamarta sapa wae sing gawe rusak marang Praja Ngamarta kudu disingkirke wah parat nantang perkara iki ayo gelem leren ngene bangun apa ora janji ora nglereni aja tak kon dosa ana menungsa tak pulasara yen pancen pikir rondo bojomu ayo maju rene Antasena ora wegah tanding karo Bathang wah matna sastra jendramu wateken aji japa mantramu tebak diadamu ranjeng cangkeme iki ora omong-omong as ayo maju re cobanen hoi biar Halo amu. Hey. As. Yan Aduh. Parah. Ngendel-ndel. Hey. Loh. Iya. Ojo mikat. Ayo. Iya. Ya. Wah, menteleng. Ya, geger. Wah, pamer.
wong-wong apa sing seru ayo hot hati hilang nyawamu lo ambles bumi parat wah hot hot iya hot iya yo oper Pak D yang ngece munyuke lah candak lho hot hot he ya ayah hot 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 ya hot salah hot hot ayo ada siji-siji ngebyuk ayo Kurawa ngebyuk aja mboko siji kawe kowe digawa patih kuwi iki kene direbut-rebut ngendel-ndelke ampuh Antasena ora krasa le wah edian sing seru oh seru elak Antasena iki dikayang kurang adoh sing ancang-ancang woi elak tenan Antasena iki wah aku le nyembah kok nempiling
Rene. Wow, parat. Lho ning kene. Lho. Ya. Tribut lho. Ilang nyawamu. Honto Sena iki. Biar kecekel kowe karo ngopo kowe. Dilup lah mikat. Busakan jroning kewuh mandika nguncelang pedhangipun kang ketaman braja temah teking lalis. Walah dalah. Gulungen genderamu bongko ana gamanmu. Aja ngaling-alingi panduluk iki Ditya kala celeng demalung. Ayo. Wadya Bala Ngamarta ngebika bareng ora wegah tanding karo Batang. Wah, ilang nyawamu bareng. Argata sang kakut kasa weh lah kalah menungso anteng sapa iki Gatotkaca bali takon celeng demalung. Ayo aja mung kowe maju. Ndi Ratu Ngamarta sing jeneng Puntadewa rene. Celeng demalung ora wegah tanding karo Padoyong. Balah ya ampun aduh. Alah. Wah. Ngeluh aduh. Alah yo alah. Oh. Ayo, ora sepiro kekuatan mayu. Nyata kowe butuh ampuh tangi. Aja mlayu. Kalakon mati kepindho. Ayo Sumbara. Nyata kowe butuh ampuh. Ayo tangi. Aja mlayu. Wah!
Kados pundi nggih? Ketingalipun ora dikerepotan. Inggih wong api. Wonten Denowo ingkang asirah waraha majeng wonten ing pabaratan. Sembada kula pejahe namung saged wangsul gesang malih. Mekaten wungsal wangsul. Oh ngaten inggih. Nggih. Cobi keparenga Mas paosaken. Menika Denowo sanes sak baening Denowo. Awit sukunipun boten ngambah lemah. Lajeng kados pundi wo? Keparenga namani Donga Panulak Gendruwo. Nyun mengestu. Ayo, aja ndadak mundur. Asat keringetmu suda karusanmu. Nyata kowe satriya sing sekti mandraguna majuwa, ora wegah tanding karo bathangmu. Ana kidung rumeksa ing wengi, teguh ayu luput ing lara. Luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe ala gunane wong luput genia temahan tirta maling adoh tanana nyaket mring kami guna duduk pan sirna tinemune Gatotkaca ngalor ngidul nggawa Donga Panulak Gendruwo mula panas kabeh awakku. Wah yen aku mbacut malah kewirangan mundur nekuk penjalin golek ilelane ilang nyalamu bungkok. Nembang pengoro mundur sawadyane
nadya kundur marang jroning puraya samiwa amarengi sanget palayuning bala kadya rebut ducung pansampunatepi jroning pura sagunging prawadya Wahuta kaya mangkono wis paripurna denya sami Bandayuda para kura ingkang kabiyantu dening Ditya Caling Demalung Aratnaya Kaca kang wis mungkasi karya Caling Demalung katiban donga panulak berkasaan sakala lumajar lonjemimis ngungsi gesang sigra santetuka dalah bekawan Anoman lajeng nglampah Raden Antasena datang kantun wis jumangkah lumampah ngendha samudra sumudya sopan kenging Sang Hyang Baruna ing mangke datang keras us ngancik ing wanci Madyaratri sang saya dalu hararas abyara kang lintang kumedhak Sunya tengah wengi lumrang kandaning pus pita karnyuwang ing pudyanira
Sang Dwijawara mrengeng luwih swaraning matu brongto manungsung rining kembang ana tanging